ngacoti sapa sing gawe. Wonten dawuh punapi adi gurune bali kang rokok ing suduk mangudal-udal Bathara Narada. Wong wilah ing sekaring bawana langgeng nggih kakang rikalenggahan punika jeneng ulun Nidya nurunaken Sri Nugroho ingkang sinebat Wahyu Pepakem Makutha Rama. Lajeng Wahyu wadayanipun kados pundi sarta sinten ingkang pantes nampi? Nggih kakang, supados saged wijang kakang Resi ulun Nidya ambabar carita. Mugi si kakang hangeneng cipta. Bosok kemproyok karib betone ingkang rokok saben tungkap saking keparing penyahi pramestu guru ingkang rokok nyadung dawuh adi guru. Nggih kakang, adi kolon tuduh ngupati nini sembodro kaparing ono sarana busana kakung kekasih Bambang Sintawaka supados gampil saged pinanggih kalian pun Harjuna. Raja dawuh sabdanipun adi guru, keng roko minta tak pamit, mugi sembodo ing karya. Nggih kakang, ulun hanep do tindake kakang Resi manggih Oscar lesah,
tan saya samargo margo sembodo lebdo ing karyo. Sumewa tinon kang
Samudra pasang kang samnya tapsila. Mangkito popo popo ing soko limo sarawuh jangan diko kula aturi lenggah ingkang sekeco. Oh inggih sinuwun kados boten kirang sekeco sowan kula ngadep ing arsanata. Kunjuk ing arsanipun Koko Prabu ing awungku mugi kaprayogena anggen paduka lenggah. Kawula nuwun inggih Yayi Prabu ing karaka sampun pinarasa kalangkung pragi. Pompon Haryo Sengkuni prayoga pakeniro lungguh. Nuwun kawula nuwun inggih ngestokaken dawuh sinuwun. Mangke to sinuwun keparengipun bapa nyadung dawuh menapa wigatos sing pasewakan ing dinten punika. Kaparenga ambabar ingkang sejatos. Inggih Yai Semyadi, mugi lajeng paringa dawuh ingkang raka pun kakang nedya midhangetaken ingkang tetela. Inggih kasugihan Koko Prabu. Milanipun paduka kula rawuhaken ing dinten punika. Sesarengan lan bapa begawan Durna kula badhe mundhut pamrogi. Inggih Yai Prabu enggal paringa dawuh. Mangke to begawan Durna. Mun wonten dawuh menapa nggih anak Prabu. Kula nyumpeno salebeting pasumpenan kula nampi wasitaning Jawata bilih ing dinten punika Jawata bagi nurunaken Sri Nugraha ingkang sinebat Wahyu Pepakemakuta Rama. Dene tumuruning wahyu wau mapan wonten puncaking gunung Swelagiri inggih ing pratapan Kuta Runggu. Dene ingkang kepareng ambabaraken isining pepakem wahyu wau apeparab begawan Kesawa Sidi. Mila kados pundi bapa kula saged nampi wahyu wau. Ola lele sumaranto pret kantel butute maju kula Allah. Menawi sinuwun andahar aturipun ingkang bapa paduka kula aturi hangutus raka paduka sinuwun anak Prabu ing awungga. Supados dados dutane nata anyata akan wasita wau. Mangkaten sinuwun menggah pamaraginipun bapa. Kasinggihan bapa. Angkit toko ko Prabu Karno. Wonten dawuh saya Prabu. Dinten punika ugi koko Prabu kula utus menggah datang puncaking gunung Swelagiri. Nuwun wahyu kakem Makuta Rama ing ngarsanipun sang begawan Kesawa Sidi. Sa dawuh pangandikane Nyai Samyadi ing raka minta pamit raharjaning lampah mugi sembada lebda ing karya. Inggih Koko Prabu, mugi sagedha kasembadan lekas paduka. Bapa begawan Durna kula nyuwun pamit. Oh inggih nger, mugi raharja tindak paduka saged kasembadan ing sedya. Thank you.
Thank you.
Terima kasih.